wis sano ya. Sampai koyok ngono. Lah iya sing. Pas karepe pas ngono. Muai metu. Yo metu apa sih motone metu dari. Ora nyampe ya ngono nene. Lah sing buwan terus. Iya tapi yo ora ngarep metu pidanang muni. Koyo ngarep metu pidanang muni. Awale kan ngene ta. Awale kan jaketan yang sakit jaket diwali ngono nek. Bening ning mburi. Mangke gak apa-apa sing tiba sing digoceng wong tuwa iku. Dikretek. Dikira ono ndase diwali. Tapi yo ora ngarep tapi ketok iso. Malah. Jangan darai mat. Dora yo metu dulu. Kecelakaan. Iku jane digoreng enak iku. Iki. Iku darai nyapi. Ono aja guyang-guyang kecelakaan ngono sakno. Yo tapi sampean yo aja ngono sih ceritane. Metu darai. Ambek wong tuwek goncengan. Lah iya nang ngarepe hotel darai wong tuwek bareng tulisur masyaallah kok ngono iso dirangkul ngono kamange kan dirangkul. Udarai barang yo. Iya. Sak lah ya gak mentol aku. Kaya ngono wek. Tibake darah gak karo aku. Tok iki. Loh. Tibake gak karo aku tok darah iku. Karo wong tuwek barang doyan malah nang hotel-hotel iku opo. Tok tibake gak karo aku tok. Matuk kan podo wae. Assalamualaikum. Dara. Assalamualaikum. Salam. Loh, Cak Ukil tuh menyemen. Loh, Cak Ukil, apa sih? Kon karo sapa? Nang hotel karo sapa? Kon karo wong tuwek sih. Hah? Hang. Kon dublet ta yo opo? Sampeyan mrene isu. Gak usah demak-demak. Lah apa sih? Kok lagi marah-marah? Loh, tak tunggu kon demak-demak. Marah-marah. Apa sih longgo sih? Lo jo. Hei, kon karo wong tuwek barang jare nang hotel yo kan? Yo gak tuwek tok, yo enom cilik bareng. Sampe ngene lho Cak Ukil ya. Gak munafik kok mangan soto terus blenger ta gak? Blenger. Ya yo, tapi kon iku wong wedok kok mosok ati ngono-ngono karo wong liya-liya. Ngono-ngono iku lapo? Lah kon nang hotel apa? Loh, saiki nang hotel iku emang harus lapo? Yo kudu, yo wis ngono pokoke kan. Tibae gak karo aku tok, karo wong tuwek. Yo sih wong tuwek. Wong tuwek sampean niku. Gendeng kon karo wong tuwek. Alah, ngaku wae kon. Dadi sampean ngakoni ambek aku. Kok ngakoni kon? Kon piye sih? Lah iki berarti kon gak ambek aku tok ngono. Lah iya kon gak karo aku tok. Tak kepen nek ngakoni iku mau ambek. Oh, tibae wong wedok ngene yo. Aku sing entek. Aja demak-demak. Entek opo nang aku entek opo ngono kok. Sik, kon aja pringsan. Nang hotel iku gak karo gak ono. Gak harus nang hotel kan ono karo kene bareng. Meneng kono-kono sing jak pergo ngene-ngene bareng. Gendut kan tibae wong wedok koyo entut kon niku. Lho, apa sih aku kok gak apa-apa sih? Kon jare ngomong karo kudu cak. Lah ya bener sih. Mangan soto aku blenger kadang aku juga pengen mangan rawon. Ya Allah kan tibae ngono. Lha kan panganan. Kok panganan-panganan awakmu nang hotel karo wong tuwek, jare darah dirangkuli wong tuwek ngono. Jare sapa? Tak silo karo Dika ngono. Apa nang hotel? Lho iya. Aku gak nang hotel kok. Lah nanti? Iya gak nang hotel. Lho nanti kok aja pringas-pringas aku iki temen lho. Aku iki. Lah iki temen aku iki gak nang hotel. Ngerti ana. Ana kasus wong wedok ide-ide karo wong lanang. Yo gara-gara emosi kon ngene iki, gara-gara emosi. Ide-ide kok lho bojo sampean kok lho. Lah bojo. Kok bojone ngomong kok nglabrak nang omah aku, kok cemburu. Wis ta. Nek cemburu ku ngomong, aja kasar. Aja demak-demak kon wis. Aku saiki gak sarapan. Gak sarap-sarapanan. Aku masuk. Kok aja ngene lho Cak Ukil kok. Kon tambah pringsen aku emosi. Lho aku iki kan meredam emosi. Gak usah rajo-rajo. Aku iki gak nang hotel, salah paham sama niku. Jare Dika karo Cak Silo lo ngomong lek kon niku nang hotel karo wong tuwek, darah wos karo wong tuwek. Gak ono sampean ta iku, bae salah deleng wong. Aku gerak emosi cok wong aku ngomong temen. Karo sampean terus dikira mbek wong tuwek panggil sampean. Oh, gak. Wis ngene saiki ayo dibuktekin nang kono Cak Silo karo Dika. Ya jelasno aku nang hotel kok jare nang hotel. Kapan? Alah wong ngono, gak ngaku mesti wong wedo iku. Ya apa sih? Wis ngaku dhisik, mau bareng aku. Aja ngono ta. Ya wes, cepat ndiki. Pedhaeng kono. Kok opo wedok kabeh padha ae. Ki golek layangan, Cak. Heh? Golek layangan. Kok diparu nang oleh siji diparu layangan. Yo ra atik sih.
Lha golek golek tenan. Nek oleh siji yo tak pek kok. Lah wong loro rukun lho. Lah sing duwe dhe aku ya. Oleh siji dibagi oleh loro, dibagi. Sampeyan ge opo sing tuwa-tuwa layangan? Oh, wong semlayangan gak duwe layangan isin yo. Dadi ngikuti dik dik gitu. Ngikuti zaman lho. Tren. Lapo sih cak sampeyan ya? Heh? Lapo? Ini yo gaya. Apa? Kau iku anak gedeng. Endi? Wet gedeng saiki ngene yo. Ngawur. Saiki kapan wet gedeng saiki? Srikaya. Ora iwone gedeng kok srikaya iku. Iya yo. Jaman gendeng iki yo, srikaya. Lah yo. Iyo tadi lidah buaya bareng. Senani wong ono wong. Colong ae ya. Heh? Colong. Ayo. Colong sih langsung. Iya iya, tak wajib zaman tiara po. Eh? Tiara po ya, cepetan cak. Tak wajib cak. Cita, nyolong di sini laporan tiara bareng tu loh kok. Iya, cak total mono cak sama ni kok urat tahu. Konsen. Awas ono loh, nawong. Iya iya. Nawong ngomong ono aku tak salto belum dulu. Iya, iya cepetan lah, cepetan cak. Selain wongi kok cak. Cepetan cak, kok mesti. Di gedang ilang, di. Hehehe, iko, cepetan. Cukun. Selaga apa nih? Aku rawit iki. Iya. Tiarap, tiarap. Bangun, cak. Kurang api, ya. Hehehe. Mesti guyon iko, cak. Bangun, cak. Kakek menggok-menggok. Wah, langsung ada tiarap barang, kok. Wabut. Si kuno. Eh? Kuno. Eh, ayo digotong rono. Cak jumuru ta cak ngene kok. Kok ngadepku kliru. Aduh mandi. Ngadep rono. Deh. Kono kok. Ngene ndeng dijunjung ta awakmu iki. Cepetan cak. Ngomong apa cepetan gelak keruan. Cepet wis gak usah. Oh, kok. Wis seru. Heh. Kon tau karo wong tuwa iku nang kene. Kon iku wadok opo? Wong tuwa sik kok emosi ae. Oh kon iku anjane cepet makune kok cepet. Sampe gak tau nang kandang iki ta. Loh, kok aku mau cedhek kon. Ayo. Ayo cepet kok. Lah dikon cepetan kok. Iya padha ngono kok. Ngomong ae adakno. Wis ndang. Kene lho gak cepet. Ngomong aku mau jejer kon mangkel aku. Cak. Kayak yo. Yo guys aja. Mesti ngerusui ya iki. Aduh bonus sih. Eh, orang itu gedange diketok. Piye? Gedange diketok dadi loro. Cak. Minggir kok, Kak. Sampeyan lori yo. Dikukut. Kene kon rene lho. Nah, rene. Ah, aduh ngarep. Terus jante mlaku rono. Iya. Bisa sulap ngono zaman jak. Gaya apa iku iki? Ya, Mas. Oh, kok Mas. Ojo pringisan. Cak. Wong wonge lho. Nolong. Sejak kapan iso sulap ya, Mas? Aku wis biasa sulap. Mosok. Lah, bojoku tak sulap dadi ilang. Nek iku wis asli lho. Kok jadi kelaran dik. Kino kino. Eh? Telek ini. Telek ini. Kate mau ge opo jak gedeng ya? Dimbu. Di ku dikai karbit. Cek lah. Karbit kayak banyu, saya sumbu sumedor. Ya gak ngono ya, Cak. Dimbu iku kayak karbit iku. Cek opo? Paling. Cok, besot. Eh? Paling pon wage liwon. Ya suwi ya, Cak. Saulan. Oh, gak kliwon dikek karbit. Jesuk wis legi. Iya ta? Ala ora enek ngono-ngonoku. Oh, enek piye to? Ceto. Ge aku kon kok sampe samene. Gak sampean samene aku koordinatore. Koordinator sing diarepkan aku. Babel cur sampean gak tak dudiro ta nek gedang. Yo gak ero tapi kan sing blosor-blosor kan aku. Yo wis tak kandakno yo sampean. Kandakno sapa? Sing duwe. Berarti sinyal wong loro. Yo gak nek sampean jatah akeh tak kandakno sing duwe nek sampean sing nyolong.
aku gak melok jupuk. Kan kabeh papa to dijiru lupa lho. Yo. Kene kok ketok. Sampeyan sak mene. Yo. Aku sing sak mene. Aku siji iki. Yo. Yo gak adil jenenge. Yo wis sampeyan tak kandakno piye sampeyan telu, aku siji tapi sampeyan tak kandakno. Ngene lho sing engko kok tak kandakno aku yo kandakno. Jadi kene lho. Yo kerawan cecak. Sampeyan tok kok salah jate akeh. Sing jupuk sapa? Aku. Lah iso aku lapo? Koordinator. Lah iya. Lah ya ditugel. Kuwi kok penting di koordinator. Penting koordinator. Lah iya, mangkano ta sampean manungso ae kok. Ya loro-loro di wong papa kok. Wis acak kok sampean iki tuwek. Tak kandakno lho kon. Kandakno wong sampean sing jupuk. Iki nang maksud iki. Wis agak atek-atek. Papa loro dang kon ngandakno aku. Aku ngandakno awakmu. Yo keruan kok aku Johan aku ngandakno. Yo gak apa-apa kan dibagi. Mutak us. Wecak sampean siji aja. Mau rae yo. Aku pegel-pegel juga. Kuwe teng. Sampean ibu sok kok. Aja ngerepoti ta. Eh dibalekno maneh gak sido nyolong wis. Yo keruan sing duwe cak. Kok lu timbange kok gegeran niku. Gak adil malah dosa. Bapak-bapak sampean siji nek gelem, nek gak gelem ya wis tak doleh. Gelem tak gak? Petah kok. Kolo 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 wong loro kolo. Kolo. Tak kono ana. Aja ngomong. Aja ngomongne oleh nyolong. Kolo, Dang. Gak nyolong aku iki. Iku lho Dang takoni. Gak nyolong sumpah. Duduk masalah iku duduk. Aku nyolong tadi. Nek ora takono jeng musica. Ana nak gak tembok takon ya gak nyolong iki ya. Kok dadi diam susah lho. Masalah iki banyolong bak. Lho kulo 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 meneng ae. Aku meneng ae gak mbok takoni iki nek gak nyolong ya ndik ya. Gak ditakoni ae. Ya. Ora ngono cah. Cak parek aku njaluk sing ngene cak. Oh, masalah siji gorong mari kok tinggal masalah maneh. Lho nek njaluk sampean tak andakno berarti. Ya, gak iki lho, iki lho ndang takon ta kok. Kita kok ada foto sapa? Loh, kan kon sing salah. Ngene-ngene tak jare ngene-ngene lho. Iki kan dibade wong loro, nek iki jalu berarti aku ngandakno dekat jika ngandakno darah, darah ngandakno aku. Sik ta. Iki lho iki kate ngomongno masalah. Oh, ya takok. Ha, aku lho. Iku nang hotel kapan? Sopo? Darah karo wong tuwe. Darah karo wong tuwe. Yo sih kon sampean mang ngomong karo Dika. Nang ndi? Darah karo wong tuwe. Darah nang hotel ada darah. Mang ngomong kok iso ning kuwi. Ndi ndi ndi. Ala mang liwat sandeng omahku mang ngomong. Oh, darah kon tuwe. Oh, salah iku mang to. Yo. Ngen kan anu mlaku mek dikadek ning ngene wis ana gedang lho. Kesuwen rang lo iku kesuwen. Kok darah karo wong tuwe, aku mang darah karo wong tuwe hotel. Iya, ora mbawamu iki kan kan wong tuwe iki darahe. Dudu. Pokoke darah. Yo, jane yang sing dimaksud. Ono darah mang lo, ono darah. Wong tuwe jare teko sampeyan. Iya, iki jangan lah iki darah. Ngene-ngene dibuktekne, dibuktekne. Aku kan wong tuwe. Ayo nang hotel kok. Ya jelas lho, Kil. Aku iku dumureng-mureng lah asline. Lah mureng-mureng kok sih. Lah iya, tapi kan sampean mang sing ngomong darah karo wong tuwek. Si bingung aku Yohan. Darah karo wong tuwek mang pas liwat omahku mang ngomong ngono. Ora jelas. Oh, ala lihat gure mama mang. Iya. Iku malu di Kak Deci akan mari ndelok kecelakaan. Yo pertamae kok wong iku nang Kediri. Nang Kediri. Citoke nok Trenggalek. Trenggalek cara motoran. Lah sing ngono. Kok cuma motor apa mang ya? Ono lulu. Sira, teko Kediri nang Trenggalek kan adoh. Ketemune kapan? Awal-awale ngono. Gak usah. Kok langsung brek piye? Langsung brek wis. Aku mang mari ndelok kecelakaan. Heeh. Lu ngarepe hotel. Wong tuwek metu darahe. Oh. Gak mang ono. Wah, cemburu. Cemburu wae. Mang cemburu. Ora iku. Seta, mang ono wong tuwek. Darah karo wong tuwek. Iya. Kenapa goncengan mbek wong tuwek sing. Lho, awakmu goncengan karo wong tuwek. Metu darahe. Getih-getih. Metu darane. Itu darah metu. Darah karo wong tuwek mang. Darah metu. Darah bocor iku. Darah metu iku. Pancen kungune ngene krungune. Darah mbek wong tuwek. Iya. Heeh. Darah metu wong tuwek ya metu padha metune. Metu nandi? Metu opone? Darah
gede ini kecelakaan sampai orang tua itu mana apa sampai ngomong darah apa gak darah aku kayak ngomong lo gak emang kan ngomong darah aku duman atau waktu ini lapor-lapor aku mesti darah iya cemburu aduh panu itu kan panu kayak gini lo dah sopo yang gak manggel sing maras no panune sing obati panune sopo mari ngono terus karo wong tuh ya cemburu sih bojomu berarti ramu-ramu masih dokter itu nyontek pasien itu gak nyalu dirabi betul kok lah itu panu eh kan dulu sapi kan dulu sapi maru rabiin sapi kan kasih lonjen kira batit kalau skincare yang nane makanya protes deh saya lah saya gitu panu kan mas rodo waras tari si kile telon lo kalau ngono kan itu panu kadang panu sumpah panu saya tuh kau nane lo saya gitu lo sama sih nggak mangker ya wes tak kira aku dikira panu tak tak tuh kau obat panu terus yang lagi kerungu karo wong tuwe sapa sing gak mangkel cara sampean mangkel gak mangkel lha iya aku sebagai wong tuwa mangkel lho cara ngono ora sih cak eh gedang iki diapakno iki si tai ku mang lho enggak kecelakaan kecelakaan kon iki salah paham aku nyoba cengke sing dokter sing gede iki lho iya berarti tak omong nangku lha apa kok aku nek aku nyolong nyolong nanti eh gak nanti gak menang kota cak gak nyolong Kak nyolong. Gak. Lah lendi ku mang. Lho kono mang lho kete apa? Srikaya. Srikaya. Terus tak gowo. Ngene sapa? Ngene wajan, wajan. Lah wis seru wonge. Wis seru wis dituku. Dorong, dorong, bae wajan ketemu wajan nyolong. Sik, tak takoni, sik. Iki biasa lek cak silo biasa gak ngerti. Jelas iki pokal gawemu. Wis babah. Wis cak. Wis, sik nah. Goblok e wong. Berarti kon sing ngongkon cak silo. Sopo? Awakmu ngongkon cak silo nyolong aja. Iso ngono ku kil. Wong arek cilik dikongkon ngongkon wong tuwek. Heh aku iki ngandani kon, lha kon ngoreng-ngoreng aku. Lah iya dosa ngono ku awakmu. Dosa apa mau lakoni tak karat sirahmu kon kok. Lakone apa? Iku mang cak silo iku mang mau kongkon kan. Kon apa? Nyolong gedang. Ngono ku dosa kil. Guru nyolong-nyolong wis. Guru apa awakmu iki? Heh, kalah gondang. Ya opo rek ku iso aku tambah sing salah iku lho. Kon sing salah. Kok iso niku lho.